Lah iya. Kantuk. Jajan. Ha aduh wong. Serampat. Deporene sik serampat. Lah iya. Kucinge kok ganteng biasane kucinge rembes. Iki kucinge ganteng. Pak Kailan kebimbang di sawer 100 sampe. Roh awakmu ki kudu serampat lho, Her. Malih sekonyong koder. Bocah kaya ngono. Anake sapa kaya? Oh, anake mboke lho. Jare ku anake pake karo mbae. Serampat dados. Malah kowe gendang. Aku tak lah jual mahal dapat kalih. Malah peyok kaya ngene ka piye? Lho. Kok merot. Kaya ngono lho. Kuwi ora sasi sangone ya, Pak. Kalau ngono dilane ya. Ganteng ilang gantenge. Kok nyetruk barang. Wanang kene. Iki lho, ibuke arep nyawere lho. Lho. Lah ngono. Lho. Atur nuwun Bu. Iki kok Iki karo Bune Krahayu disawer. sing oleh dhuwit ngono, Bu. Lah iya. Kudu bagi loro.
Wis ngomong sak. Sing dawa di. Heeh. Sing dawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau disalam ora gelem jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak bagus. Adem. Terus tak keluar. Tak bang. Jane ning dhuwur geger dhuwit ya. Ya padha. Sing oleh dhuwit iki lho ya sapa? Lah iku mana bang? Lah apa ning ngopi napa kok ditempel tule tenanan iki tapi kita saki meneh ngono. Oh, kowe iki ya roh eleng kene nek jaranan lho. Lho lah jenengan lho napa gak kenal kali kula? Blas. Hah? Blas. Kok sajake lek remuaket. Jan. Blas ora kenal. Gur mendino ngedusi. Ya ngerti kok sampean. Ya roh. Ya, kowe kan ngerti. Pas jan. Ning kene iki dhewe iki ora golek dhuwit, Presiden. Golek sedulur. Ning kene iki lek golek seduluran aku wis kesel. Dulur ki enek kepentingane tok ngaku dulur. Heeh, ora butuh ya ora mau. Kowe nek dalan koyo ngene jarene ngaku dulur bae, aku dalane penak lur jarene. Lah ora ngerti yo ya Allah. Ya bener. Dialane koyo gethuk lindri. Nek seliramu nek ora diaturi penak kan ya ora bakalan teko ora. Nah, ya males ana gawe dualan yo ana her ngono kuwi. Biasane dong kono to kene iki nek sampean bayaran. Ya dong. Ngaku ora ayo. Ngaku. Orang ngaku ilang ngomong. Ya lek ngono kuwi lek ning dhuwur iki dulur sing digoleki dhuwit. Nek aku dudu wong lek ngesor. Aku duit karo dulur tak botne. Duit. Lah ya potongane kaya ngono wis jelas. Jangkrik untuk para pancelurut ning kene. Serat Sip, nasib. Kerupukmu melempem go, Sip. Sip, kerupukmu melempem go. tak wadahi blong, Mbah. Rupuke nek blonge. Cah ki terang. Mbah, sing mirsani nang jero tarep kok mung dulure sing do matok. Lah sing buah ki lho ndi kaya padha becek to, Mbah. Nek dulur ora becek nek nasib. Pripun? Arisan. Arisan. Nek becek 50 100 nek arisan sak yuta. Nah, aku ki ya arisan lho, Mbah. Arisan tenaga nih dulur-dulur kene iki ora nek sing iso joget, sing iso gerakku dhewe. Ya bosok. Samene iki ngundang aku kabeh aku kon joget. Rono-rono kon joget balik lho ya ora disangoni bias. Tapi ya ora apa-apa, Mbah. Sing digoleki dudu duit. Dulur karo Tapi anu kok dalem. tak ganu sih. Kowe bagus kaya Arjuna lananging jagat. Tapi itu ilang. Wis tok, urung-urung ayo dicetak ngono. Biasa. Ane aku enggak senenge siji, kowe tukang ngapusi. Sampean seneng karo aku lho, aku gak seneng karo kono. He, rungokne sik tok. Aduh, malah ceblok